Terserah. Iku arek mau kaya lintang iku. Digonceng iku ngadep mrono. Gang cilik apa gang gede? Ini kue parcel lah no. Lali nguripi lampu nih entul lor yo. Ya iku yo. Untung gak anak pusili ya. Apa dipaten ae murup terus. Ya lah.
masih mau puas. Mas. Jenis atos hoyane ya mati lambune ya tim timuduk nang kene ae iki lho ngabeti iki lho. Sik meh saja dae meh. Untung gak ana polisi meh. Papa ngomong lek di starter di patah ini mau ning kono. Patah ini. Buri kok gembos ya. Empuk ya.